Wis durung? Piye? Wis durung. Sik dritne. Wis saiki. Siap. Yo. Ciro lo. Wonten mriki kula kalih rencang badhe ndamel video anggenipun tata krama wonten masyarakat. Kula badhe ngenalke rencang-rencang kula wonten Aldi Kosim. Dados menapa? Pak Min, Wonten Trias. Dados menapa? Pak Tri, Wonten Arlan, Heri, wonten Hendy, Yanto, Galih, Wawan, lan kula Ivan dados Hendri. Nah, menika rencang-rencang kula langsung mawon ke TKP. men, ya kalau itu. apik men. Bro, oke. Euy. Dolan yo. Bosen neng omah, rano gawean. Wong tuaku do lunga kabeh. Lah arep dolan nanti to, ya? Yo manut. Teko ngene wae, adewe ngampiri Henry to. Kono sing ngerti gone dolan sing apik-apik piye. Oke. Siap. Ayo mantap. Dolan iki ya Pak. Manut. Iki ono wonge ra ning jero iki. Kecil iki to, Pak Dulur. Yo. Anwun. Hendi. Anwun. Hendi. Anwun. Bun. Kita kan lagi. Aduh, sore. Ngono son. Malah, kowe to napa? Dolan yuk. Dolan ndi ra iso aku lunga. Ah, tenane. Tenan. Aku saiki ngerti rak gone sik dolan iki apik ning ndi. Dolan sing apik. Iya. Dolan sing apik. To dolan nang pisan wis penting dolan. Tak kok kene. Kuwi nggone ngendi? Wah, aku ngerti. Ya wis teko-teki aku yuk. Siap. Ya wis, ya ada permisi sik. Ya. Harus kalian langsung rono. Ya, sorry lho aku ra sok melu. Ora apa-apa, sesuk dolane meneh. Oke. Wis permisi sik ya. Ya. Pak. Yo. Yalah, gawean kok ora rampung-rampung. Bojoku ora nak ngirim. Ah, tinggal bali wae awakku wis kesel tinggal leren. Yalah, bojoku ki ora nak ngirimi. Petengku selak ngeleh. Gaweane ora rampung-rampung. Ah, tinggal bali wae lah awakku wis kesel. Yang pinusan yuk. Ayo. Yuk berangkat. Kok awak kesel, leren gini sih ya. Penak tenan. Pak. Nggih. Kalau dia Mas. Yo, monggo, Pak.
bocah kok ora sopan santun. Kowe nek wong tuwa ora ngono kuwi ya rada ngajeni sithik lah apa piye. Masa wong tuane mesem ya kowe masa meneng kowe dicekit jalan HP. Sopan ngono lho. Ya sorry. Bisa ora tak baleni neh. Yo. Yo. Tapi ya foto yuk. Yuk. Ayo. Bisa buka kamera kok. Iya. Aku ngoleh tenan nih. Jajan yuk. Yuk. Ya yuk. Lanun Pak. Monggo monggo. Ajeng kebak jajan. Ya monggo niki milih sing kersane iki. Nah, niku aku kali kapan atau ini. Nah, niki kitane pinten, Pak? Niku wau 1000. Oh, nggih. Niki, Pak. Nah, niki susuke nggih 1000. Nggih. Sun nggih, Pak. Nggih sami-sami. Kalau buang sampah itu ya tata tempatnya itu kan tong sampah dibaca botol plastik ya kan Pak, sampah ini kan tong sampah Luwe, Pak. Penting kudu wae kok. apik nek anu niku belajarlah tertib jadi orang muda. Nah, ngono ya. Di tempat sampah yo buat tempat sampah itu. Saya bapak yang kasih bae. Kesel e. Wah, dia mencoba cuma buka itu. Nah, itu contoh anak muda yang tertib dan bersih. Kebersihan itu sebagian daripada Islam loh. Ya punten nggih Pak, niki sami-sami. Rencana nggih. Nggih ngoten neh Pak. Masa bapake lho. Masa kan apa resiki sampahmu. Sing buang ora belum resiki dhewe. Luwe. Oh, Heri. Luwe ra kenal. Ana wong tiba kae. Ndi to? Ha kae, yo rono yo. Yo. Nggih, sami-sami, Pak. Saya utus ngono kali. Oh, ngapunten niku rencang kula. Kirang santun kalian Bapak. Mboten napa-napa le, biasa cah enom. Nggih. Ngapunten nggih Pak. Nggih. Saya ngomongin kaca saya. Ya wis kandhani kono sik apik. Yo. Bet. Orang tua aja ngono. Tiba masa ora kok tulungi saya bapake lho. Luwe ra kenal kok. Ngomongi lho. Jadi kandhane mah lunga. Piye kae? Kandhani kok mah.
ora apa kok. Ki ono apa to kok rame-rame? Iki ming preset. Kira apa to? Ora apa-apa. Kayak kancamu enek sing tiba si reso pelaku. Kejeglek apa ya? Aku ora kenal e. Cah enom nggo klambi putih. Oh. Jadi tiliya. Nggih, Pak. Iki sapa iki kan sapa iki lho. Tulungi ayo do tulungi. Kira sapa pelaku e? Nopo, Her? Kok iso tiba? Ah, iki mesti karmamu iki. Ra sopan karo wong tuwa yo ngene iki. Ngapunten Pak, kula boten sopan kalian panjenengan. Umpami boten lepat, nggih ngapunten. Wis ora apa-apa. Besok-besok nak karo wong tua ki luwih ngajeni terus dihormati. Nak ana wong tua ki luwih takon nak lewat. Nggih Pak, ngapunten. Yo. Kan ke bapak sih. Ngapunten nggih Pak. Nggih, boten napa-napa Nggih, Pak. canggung. Nggih. Kamera roll siap. Oh, iya. Wis siap toh? Nah, punika video nggihipun tata krama wonten masyarakat sing didamel kula kalih rencang-rencang. Apabila enten kelepatan kula lan rencang-rencang nggih matur, kula nyuwun agunging pangapunten. Kesel. Nah, kula kalih rencang jeng undur diri. Aduh, undur diri. Wis mantep tau. Penutupannya dadah wae. Dadah ya. Sira lho. Dadah. Baik. Sampai Wis. Dolan yo. Bosen neng omah, ora ono gawean. Neng omah, ora ono gawean. Wong tuaku. Aku joget apa? Itu kapari. Oh, Oke, kabare bro. Terusan wae sudah.
Siap lho, kamera wis on iki lho. Ini kita tak.